Kene kelaterakan ingkang kagungan ayam bakar Pacitan nggih. Sepiye malih kelaterakan batinipun ingkang kagungan ayam bakar Pacitan. Nah, semoga sukses. Mas Guslan, Mindo. Sama riwing karya wangi kembang kopi renteng turut gam-gam jemlorot kaya selaka godhonge ijo awe warna ati katon ayam tentrem Jawa kopi atine ayam kopi kembang maraton arep metu wae setahun sepisan mondo kopi biasane koe arek-arek gede dompolane sing lugur ana lemah